Nadya urip bebarengan bunga susatilah apa tega mrengpun kakang ora nek tega Mas nah kilap aku ndek ben wis biasa wedok iki sing ngono kenal lanangan iki wis kuwi opo kuwi bangsane opo kuwi rumah saku aja lha aku tara sing aja kok tresna kura bisa lali gongong gak krungu to kok aku ora krungu gendermu ya piye mulai aku maju mundur iki langgame mbang ana katresnanku napa koleksi pribadi piye ya pengen koleksi ya ya sama apa sangu lagu pira engke papat ya wis kowe kabeh liyane meneng monggo Mbak Yu hatiku saya nelongso yen kelingan nalika semono hangger petok kondo tresno jebul saiki wis palakrama tamu ingkang kepareng rawuh nduk ketawan banyu mili ya Mas lir gumanti tenan enten Jawa sekedhik panggaran ora apa-apa Jawa sak menika ya berkah kok enggak betul nggawa barokah wis ora apa-apa sepenting iki cek neng kok bengi wah lala apa kok bengi tamu ki ingkang rawuh mesti kuwi ki engko krungu-krungu bare jam 2 lho ya wis bosok neh iya lho aku lek ngejopi teko jam 2 sampai teko jam berapa jam 3 malah jam 3 kowe mulai sik isin berarti aku
ada-ada. Mengke senggae ngenteni ada-ada saking Mas Kendang nggih nek tak banter mengke so nek tak alon mengke so ngoten. Dicoba 1 2 3. 1 2 3. So. Nah, Bayu muni yuk, Bayu. Kok dibatin? Baleni 1 2 3. So. Nah, Sing arep barang melu, Mas. kan nang musala ya melok so. Sing arep barang yo melu so. Aku so weneng melu grup iki. Kathek iso? Melu grup wis so weneng. Nang emane kaya arang-arang ku nyapa ngono lho. Sing mending awakmu arang aku belas sih. Arang-arangnya iki lho Mas. Lha iso. Dek aku dicopi ning adu ben kae. Nang ado. Gak Tuh, apa-apa, tuh tanggale maksudnya, Mas. Bar tanggal 1 tanggal 30. Ya wis ora apa. Ya apik iki. Jas iki. Ya. Ayo Ria. Apa neh? Mboten. Nana, moga. Sanadyan hamong Yuk. Sampun kapiarsa. Nggih, Mbak Yu sembah nuwun setunggal agon ngatur Mbak Yu Ria. Dalu kalenggan sekalajengaken anggen kula sakanca. Mega nada cos panglipur. Jumbaken sasa tebang-tebang ingkang kaprogram Campur Sari Dangdut. Pramila monggo nuwun Bapak Ibu tamu